Sagung para tamu, Bapak Ibu ingkang satu kehormatan dene pargian wonten ing dalu samangke dipun luput wontenipun berbagai YouTuber. Dene mangke saged panjenengan pirsani pagelaran wonten ing dalu samangke. Wonten Taruna Multimedia. Menika ugi saking laladan Sonepo, ugi ingkang dipun pangarasani pendharipun Mas Rusdianto. Bapak Ibu sagung para tamu kasuwun nggih menika like subscribe ingkang remen wonten ing acara menika ugi kasuwun barokahipun kagem anutul tanda lonceng mugi mangke saged hamberkahi dumateng jengandika sadaya mliginipun pagelaran wonten ing dalu samangke saged dipun abadikan tumunten ngantos putra wayah kita Allahumma amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Wondene Bapak Ibu sawetawis para tamu ingkang sampun ngersakaken kundur atas nama keluarga panjenenganipun kadang kula sepuhipun Bapak Jarwan hanamung nderekaken wilujeng kundur ngantos dalipun sowang-sowang mugi tansah ginandhar suka basuki ngantos dalipun nggih menika sowang-sowang kuning panuwun dipun aturaken. Pamundhutipun gending Loh Jinawi dene mangke kainggahaken nyumanggahaken para paraga sanggih giri mustika laras. Tolot des kontol baris janji sragam padang gawe anggarap sawah ora suwe bakal mundur asile bumi nyoto murakabi
Sudes sumbere janji seragam padang gawe anggarap sawah ora suwe bakal ondo asile bumi nyoto ora kaping dasar banyune tansah aja lumintu iline sanyatane ketiga rendang banyune cukup nggo ngelah pesawat janji seragam padang gawe anggarap sawah ora suwe bakal mundur asile bumi kita ora kaping ruci sandelane kamar sepi tintre mung keprungu ometese banyu ing patusan aku sendemeng paturon kok aras latiku kanthi sing tresno pinarung serat gatri tetrep rasane pangrasa sumringae panyawangmu rasa satno resi atiku kang akeh babasan udan anyirami pategalan kering panjereso kumirat madangi parade trenggalek angata tak rasa kaya tresnaku ing sawengi kae sumringae panyawangmu rasa sanasi atiku sing akeh
Matur sewu akeh Pak.